ini sama ora gelem wangi salahe. Video angel ram aripe gak blok. Jan. Iki piye ngono lho. Ngejak ngarit kok malah HP-an ae lho. Iki panggah aku sing ngarit. Ini iki nyapo gunane? Ladang kok malah gur HP-an bukane wangi ngarit malah gur pindah dolanan HP. nonton guys. Panas. Baliklah. Kok isan paling guys. Kebek ini. Wes balik. Abang bayi tuntut. Aduh, lama kayak mengarep kok sak ngene iki ya piye karemu. Lah sampean ora gelem wangi kok Lah iki ya Allah, cepet iki apa? Tuntut. Lu ngarep kok samprit ya ampun itu. Lah sampean ora gelem wangi. Aku ngarep sak ngene sama ora gelem wangi salahe.